udan iki. Timbang becik luwe becik bali. Galuh ki piye to? Payung ngono udan iki kok panas iki. Udan iki lho. Nek udan ki gak nganggo payung. Lah ngapa? Nganggo mantel. Mantol. Iya. Saiki ya rada iki. Tekke yo. Kok mangis temen uripmu tanpa dosa. Ya. Goni Ya. aku. Ya. Elekno taline tresno. Ya. Ya.